Dulur, wayahe campur sari rek. Ayo semua bergoyang, bergoyang. Kurang bareng campur sari tambane ati TVRI semakin dekat di hati. Tepuk tangannya mana? Silakan duduk kembali pinarak malih Bapak Ibu. Sugeng sonten sedanipun nggih ingkang wonten dalem sugeng sonten mugi-mugi ngantos samangke panjenengan pecinta setia campur sari tambane ati TVRI Jawa Timur tansah winantu karahyon seger waras rayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Nggih, tepuk tangan untuk campur sari Din Musika dari Gresik. Nah nggih, nikatipun pandegani kalian kadang kula sing ayu dewi nika nggih. Ono nyonya ya, nyonya dia Sri Kandini, nyonya. Apa kayak nyonya nggih? Nika piyantenipun. Tepuk tangan dong biar meriah. Alhamdulillah nggih. Tatu kemawon kados padatan sedulur setunggal jam ngajeng mangke kangge tombone saya, kangge tombone luwe jenengan saged berhibur kalian lagu-lagu campur sari saking Din Musika Gresik. Tepuk tangan sekali lagi. Artise nika sampun siaga. Sampun siap gerak. Sugeng sonten Mbak Ayu Angelika. Nika mawi ngambil nika riyen. Nah. Sugeng sonten. Tasih kuliah nggih? Tasih sekolah. Sekolah durung kuliah. Kelas pinten samangke? Kelas kali SMA. SMA kelas loro wis gawedene kaya ngene. Lah ngene SMA sak pira iki? Ya SMA ya. Nek kuliah sak pira iki? Terus pundi sampun lami menekuni campur sari? Nggih, awit tasih alit remen kok. Oh, si alit pun seneng. Nggih, sik bayi nika nggih. Pokok mulai cilik lah nggih. Sanenge terus pundi job-jobanipun lancar? Oh. Nah, dereng. Oh, dereng. Wis tak dongakno lancar mawon. Amin. Pokok ambek Mbak Dini mesti lancar sampean nggih. Matur nuwun, siap-siap nggih. Ya. Niki kadek kita koni niki. Nggih, dipun tepangaken kula Diah Kandi. Durung tak takoni. Anu kula tasih SMP. Nah. Sampun manak papa. Aduh. Mbak Sri Kandini. Inji Terus Cak pundi Mendi. suka dukai napa memimpin campur sari. Mengelola campur sari. Alhamdulillah sadaya para mitra. Nggih. Adik-adik bimbingan Din Musika ini Nggih. sadaya sami rukun, kompak nggih. menawi latihan nggih mboten nate wonten Ana ingkang sing telat. telat nggih. Telatan apa teladan? Teladan. Oh, Teladan saestu semangat. Semangat. Tepuk tangan Mbak Inji. Diah Sri Kandini nggih. Lajeng sugeng santen Mbak Ayu Mimin. Inggih sugeng dalu Cak Nggih. Pendi. Wonten ingkang ngendikan Mimin niku anake Momon senes nggih. Kok anake pripun to ya? Soale Mimin mbek Momon Lah biasane nggih kok ya digandeng-gandeng. Nggih tepak nggih. bapake Mimin karo jenenge Momon. Mimin niku anake jenenge Momon. Kualik. Sehat nggih Mbak nggih. Alhamdulillah Mumpun sehat. tambah anak dereng. Oh, sak dereng. Dereng. Mboten nambah. Kapanane yang ngono kene pas lari-lari campur sari, nelpon Min ana tanggal sakmene aku lagi hamil ya Cak Kasito. Nanggone sapa biyen niku akeh arek nanggone Ayu yu ya apa tanggal sakmene aku meteng ya Cak. Penyanyi 10 tak bengi meteng kabeh.
Sing ora menteng aku. Ah, Mbak Dini itu agak meteng. Nggih siap nggih Mbak Mimin nggih. Nggih. Alhamdulillah. Sugeng sonten masih Nggih Kang Mas. Sugeng sonten. Cak Kampil. Sinten namine? Cak Kancil. Kancil. Nggih. Nyolongan timun nggih. Mboten. Nyolong napa? Kancil Trisno Budaya. Oh. Cak Kancil Trisno Budaya nggih. Niki ngendang nggih saged, ngebas nggih saged. Ngedol gamelan nggih saged nggih. Oh iya, moran ketara potongan tuh ngedol gamelan wong. Siap nggih Mas nggih? Nggih, siap. Alhamdulillah. Nggih, sedulur nika mangke wonten lelagon wohing aren kalajengaken sluku-sluku bathok ala artis mangke lajeng-lajengaken Kidung Wahyu Kasebo. Kala Sebo wonten ning Mimin Kusuma. Tepuk tangan untuk Din Musika Gresik. Meski
Sulku bakong bakong ela-elo Sira menyang Solo le-oleh payung kuno Ngajeti lolo-loba Kulo nanti ora-ora Eno-ora deni kotang Ekule-kule oduwe Selamat datang di dunia warna MQ. Warna adalah karakter, inspirasi, ekspresi, lambang dan harapan. Inovasi warna MQ, cat kayu dan besi yang penuh inspirasi.
Energi kesegaran yang menenteramkan dan ketenangan yang penuh percaya diri dipancarkan warna biru safir sebagai simbol kemakmuran dan kelimpahan. Emco merubah yang biasa menjadi luar biasa. Baru dan pertama di Indonesia, thinner dengan inovasi kemasan yang fleksibel dan kuat. Tidak mudah tumpah, tidak mudah menguap. Lebih praktis dan hemat. Dengan takaran pasti pas 1 liter. Thinner Emco terbaik untuk cat kayu dan besi, cepat kering dan menjaga keindahan warna. Thinner Emco, persembahan dari Emco. Selamat datang di dunia warna Emco. Warna adalah karakter, inspirasi, ekspresi, lambang dan harapan. Inovasi warna Emco, cat kayu dan besi yang penuh inspirasi. Semangat dan keberanian warna merah cabai adalah inspirasi gairah kebahagiaan dan kegembiraan. Sesuai dengan kepribadian Anda. Emco, merubah yang biasa menjadi luar biasa. Selamat datang di dunia warna Emco. Warna adalah karakter, inspirasi, ekspresi, lambang dan harapan. Inovasi warna Emco, cat kayu dan besi yang penuh inspirasi. Gairah dan romantisme warna ungu lavender adalah inspirasi pribadi yang terbuka dan penuh inovasi. Ini Anda bukan? Emco, merubah yang biasa menjadi luar biasa. Tepuk tangannya mana dulu? Alhamdulillah. Kok lemes ya wong keplok ya? Iya. Oh, wis padha poso to. Mulane kok lemes. Keplok aja ketepek kan. Ya kudu tetep semangat toh masa poso. Biasa kan tepuk tangan pop. Ya kita tepuk tangan ketepek. Alhamdulillah Ri, Alhamdulillah, kita sampai lagi di bulan puasa. Iya, Cak. Soalnya yang namanya manusia itu, ya hubungan dengan Allah itu melalui ibadah. Iya. Ibadah puasa, sholat, amal, sodako, jariah itu juga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, poso terutama ini ya. Jadi orang itu mendengar datangnya puasa, menyambut dengan gembira, iku pahalane luar biasa. Iya, betul. Mulanya awakmu saat durunge poso wis ngarep-arep temenan. Bener. Nah, kapan yo nang teko poso yo, kapan yo. Iya. Nah, jadi menyambut dengan senang hati datangnya bulan puasa itu sudah berpahala yang luar biasa. Oh, dulur-dulur ini saya yakin puasa semua nggih. Alhamdulillah. Poso sedaya nggih. Alhamdulillah, muga-muga jenengan tak tungane munggah swarga. Amin. Komplit posone nutuk terus delok campur sayur nutuk. Wah, panjare tambah gede sampean. Temenan. Soalnya tak waring ini cek delok terus ngono. Intinya puasa itu fokus nih tadi. Harus fokus memang. Fokus pada satu titik. Nah. Hanya titik itu. Ya, lagu ya. Ibaratnya apa ibaratnya nih tadi? Ibaratnya ini ono apa imam lagi ngimami sholat ngono kae. Ya. Ya kan biasanya ngesaki HP, yo kudune di silent apa dipites dhisik HP-ne? Nah, kok dipites sih mau semut aja apa nih? Wah HP kok dipites? Di off nih. Ya dipateni lah. Lah dihukum lah mateni. Ya gampangan ini lho Ri. Nek waktu sholat, ya kalau bisa berangkat dari rumah ke masjid ya ojo nggo HP dhisik. Iya, saiki kan modelnya ngono gak gelem ketinggalan ketinggalan karo HP-an lah. Ngono. Wong fokus ibadah. Delon wong sepak bola, wong bal-balan iki kok. Gak ono sing nggo HP. Iya, gak ono ya. Heeh ya. Lah coba pas ngiring bal ngono to. Klinik. Halo, silakan Pak uang balik. Lho, kan di silent ya, gak muni getar lho, Cak. Iya, ya wis pekane wong bal-balan ngesak HP. Jadi intinya ku harus fokus ya. Memang saya itu macam-macam kok. Kadang-kadang ada orang sholat ngono ya. Allahu Akbar. Nah, HP mu ini delok dhisik sapa ya? Iya. Sapa ya? Sadurunge salat selfie dhisik. Nggak boleh, kita harus fokus ya. Terutama ini tadi di dalam bulan puasa ini kita harus memperbanyak amal ibadah. Iya. Ya sing sholat, terutama puasa nih. Sholat sunnah juga diperbanyak. Sampean biasanya puasa nutuk ya, gak bolong.
Ya, mesti toh. Oh, mesti bolong. Yang ngerumang sani nek bolong. Ngerumang sani nek bolong ya. Iya, ya mesti lah, Cak. Nek aku wong lanang tak usahakan 1 Nutup. bulan penuh, bapak nggih. Iya, Diusahakan wajib. 1 bulan penuh harus puasane nutup. Iya. Oke, tepuk tangan bapak semuanya. Campur sari ini Din Musika. Din Musika. Iki kan lho pakaiannya kan kok sunan-sunan iki. Iya. Nah. Heeh. Wali Songo ya, Cak ya. Sunan sapa iki? Heeh. Oh, iki Sunan Ampel iki nih. Oh, iya. Ono tulisane iki. Heeh. Heh? Oh iya. Sunan Ampel. Heeh. Sunan sing paling sering tirakat. Heeh. Iki kuru iki. Iki sapa Sunan sapa iki? Sunan Bonang. Nang ndi total iya, bonang iya. terus. Nah, nek sing ireng iki ketok nih. Wah, iki. Sunan Mantap iki. Kalijogo. Heeh. Sunan Kalijogo itu orangnya merakyat. Iya, iya. Ya kadang-kadang jogo me tanggane, Pak. Tutu ya Sunan Kalijogo. Zaman samono iku ning wong apa ya menyebarkan agama Islam zaman Iya. biyen itu kan sik wangel. Iya. Jadi menggunakan sarana gamelan, sarana wayang. Nglumpukno wong nek diwayangi digameli wong kan nglumpuk. Iya, Dan nek karena- nglumpuk terus dikek petua-petua. Karena juga sudah terbiasa dengan adat Dikei tradisinya. ceramah. Heeh. Ya, jadi sore hari ini Din Musika menampilkan para sunan, 9 sunan dan wali ya. Ya. 9 tepuk tangan untuk 9 wali yang tampilkan pada hari ini.